rasane kanggo tiga nggih Pringgara Tengger Sinonolan. Waru-waru doyong mas doyong ning pinggir kali. Ayo moblong saiki ana ngendi. Tuku-tuku apa lasem kangenku wis mancap-mancap. Waru-waru doyong nang pinggir kali. Ayo kinclong-kinclong saiki ana ngendi. Benang lawe kosamo nek ra kowe aku waru-waru doyong nang pinggir kali. Ayo moblong-moblong saiki ana ngendi. Benang lawe klosamo nek ra kowe aku ombo. Wes teh, wes hat. Wes. Yo, jatah buri kok mah tekan ngarepi ngopo? Iya. Walah. Tak entung gendang, tak entung gendang, tak entung gendang, andes. Ini model anyaran. Oh. Ayo. Lek upi oke arak marep ro bentak. Aku ngerti kok ora iki modele apa ngono. Apa? Ayo salam sik. Oke. Lek. Oke. Yo. Assalamualaikum ora pernah enggak. Enggak yo ben rada karo. Iya baik ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Iki acarane apa lek? Numpake endok. Endoke sapa? Endoke Mas Bejo. Bupek. Oi, ora pek. Ngagene juga. Aku ngatemit. Endi jenengane sapa? Untune mrongos. Telat. Lek Lukman mah unta mrongos. Sapa? Lukman. Wah, ora bakal kuwi. Ganti. Lek Lukman iki awane milu-milu nek dhewek kita happy iki. Atau kan meneng wae. Kan gaweane gon nyekel pre. Awak dhewe kan kan dia dulunya kayak kita. Ya kan kita jadi sudah kanca ngawaruno rukune Islam yo iku limo sahabat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji
Wes po. Wes. Piye? Musik. Ya ya ya. Kayak musik. Isik model. Gatel. Apa kiye? Klambine jebulane kok dingringi. Ana apa jenenge? Kewan biyen gede ngene iki. Apa? Raksasa ngono iki. Apa dinosaurus? Bocah Bayu kae Srawani apa-apa Kayak mlebu. Momo bocah ngono-ngono ning jero Srawani. Kayak ono gua. Guwane apa yo ngger sing ati-ati. Ila jala. Ayo. Ngene iki sik. Ayo. Rade bolo, ora de bolo. Salam alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun. Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun. Assalamu alaika ya minal aiya ilaihi. Mafailatun. Assalamu alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun. Assalamu alaika ya minal aiya ilaihi. Mafailatun. Assalamu alaika ya minal anbiya ilaihi. Tresnaku bakal kebakti. Nyanyi. Iya, nyanyi Jo. Ya nyanyi atek-atek. Amon sira yai Dewi Kusum manengati pindha ler karatika wayangmu katon nendah tak jaga tanpa wates tanpa sayang sinawanging netra solir samudra anggawe ademe raga lan sukma dewa ning asmara kekidung puja tetulungna marang jarna kang ketraman brata Karya budaya Herpindo Sarasuna Dorong Nyawa Hanggagam Tresno Ora pati Tresnaku bakal ngebukti Among sirayai Dewi Kusuman ning ati Indolera sariwa katon endang tak Joko tanpa atas tanpa sayang
masa pengen rasa rasa samudra gawe adume roko lan sukma sewane asmara kaki kemuja tetulmo parang janmo kanggo taman Ayo deh. ora mau janji rasaku bakal ketoti among sira yai Dewi Kusumane ngati pindo kartiko wawayangmu katone tak cukup tanpa wates tanpa saya Ades dadi ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Kita pemuda sama Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Ronce kembang wangine mukyar kumilang ojo sira mengo miturut kawuhe pangeran wandi ronce kembang wangine mukyar kumilang ojo sira mengo miturut kawuhe pangeran monggo lenggah kang sekeca urip sira ning alam donya kowe kuwi ora kena semoyo ya Evan mukyar kumilang ojo sira mengo miturut gawe pangeran urip sira ning alam donya kowe kuwi ora kena semoyo. Kok ya ana ya menungso sama yang model kaya ngono ya. Heeh, ana ya. Andes lemas. Oke anjop. Marilah semua rakyat Indonesia segera membangun keluarga yang sejahtera, sehat sentosa. Benar amalkanlah Pancasila untuk negara. Untuk yang makmur dan pangan, rumah sehat sentosa. Di dalam rumah tangga terampil dan sehat. Hilangkan koperasi jagalah lingkungan dan sekitarnya. Kembangkan koperasi jagalah lingkungan dan sekitarnya. Aman dan bahagia keluarga berencana. Anak PKK.
semua rakyat Indonesia membangun segera dengan PKK. Hayati dan amalkanlah Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong, makmur sandang dan pangan, rumah sehat sentosa. Tata laksana di dalam rumah tangga, rapi dan sehat. Hiduplah putri berpribadi, bangsa cantik dan sehat. Kembangkan provasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya. Hidup jaya PKK. Marilah semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Menghayati dan amalkanlah Pancasila untuk negara. Hidup ketenangan menempatkan sandang, rumah sehat sentosa. Tata laksana di dalam rumah tangga, terampil dan sehat. Didiklah putra berpribadi, bangsa rajin dan sehat. Kembangkan koperasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya. Amankan bahagia keluarga berencana, hidup jaya PKK. Tidak potong.